أشهد أن لا إله إلا الله وأشهد أن محمداً عبده ورسوله أما بعد وأنتم ngersanipun para binisepuh sesepuh ingkang satu kinurmatan dumateng panjenenganipun Bapak Ustaz Mas Tumi ingkang saestu kawula hormati. Dumateng panjenenganipun para bapak, para ibu, para sedoyo ingkang sampun dipunhormati mugi lan boten kesupen dumateng adik-adik katanggo umatmu ingkang saestu kawula tresnani. Nuwun sewu saderengipun kula nggih kamardikan panjenengan sedoyo awit kula winangi ing dherek para sipatus matur wonten ngarsa panjenengan sedaya namung sakderengipun matur kula bilih wonten sedaya kirangan saha kelepatan atur kula ingkang boten nuju krana dumateng panjenengan panjenengan sedaya saestu kula nyuwun lumungguring sih samudra pangandikan dumateng para bapak para ibu warga dukuh duren RT Sunggal RW Songo ingkang sampun dipunhormati sadherekipun kula matur saking pribadi kula saksama sak keluarga kula wonten ing dinten bakturiyati menika ngaturaken minal aidin wal faidin mohon maaf lahir dan batin ambo pilih kula minangka ketua RT anggenipun nglayani dumateng para warga kirah ing samudayanipun saha sak keluarga kula ambuh bilih wonten kelepatan saha wonten tindak tanduk kula muni salah tingkah ingkang sedaya kula wau boten dadosaken rena ing sami saestu saking pribadi kawula namung nyuwun lumungguring sih samudra pangandikan. Dumateng para bapak para ibu dene aturi kawasa lajengipun